wonten ing adicara tasyakuran warga agung karang taruna karya muda Tegal Rejo Bersatu. Sugeng mirsani pasugatan kawula sarombongan, mugi-mugi pasugatan ing dalu punika saged dados atur pamikur ugi jampinipun saya panjenengan sedaya. Pasugatan ingkang angka setunggal ing dalu punika inggih menika tari jaranan Jawa ingkang katindakaken dening para sesepuh sesepuh warga agung putra satriya Wijaya. Semoga sugeng mirsani sugeng midhangetaken. Thank you.
Oh!
undi mbak ayu baketi indak undi kaki karan tidak wae pasar baik.
Thank you.
Secara putri kami.
nyuwun dumateng para rawuh ingkang mulya. Menika kula wau lelampahan pasugatan tari jaranan Jawa saking warga Gum Putra Satrio Wijaya. Sakmenika nuwun kawigatosan wonten sambutan saking Bapak Lurah Gebangan. Monggo Bapak kawula aturi pinarak wonten sasana pagelaran niku. Atas terbentuknya yaitu Karang Taruna Karya Muda